wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali. Iki mau Salwa bersama dengan teman-temannya minta permintaan sama bundane untuk makan bakso bersama teman-temannya. Jadi jenengan bisa melihat di konten Tawa Repa Salwa. Nah, di kesempatan sore hari ini Intan takjak mereview bakso nih, urung gelem. Sik Bu, aku cek wareg lagi bar mam. Lah mbok mam so apa lah nduk aku. Engko ae sik. Ya wis aku tak mereview sendiri bakso. Mbah Yi yo takjak. Mbah Yi jenengan pun dahar bakso wis bar mangan. Repa yo wis kabeh wis. Lah terus takjak mereview sapa? Mak Jah yo wis bar, Sela yo wis. Terus ki mau koyo sebelah niku ya padha diantri bakso. Wis selamat ulang tahun ya Nduk Salwa. Sebenarnya tanggal 17. Tapi di acara makan-makannya saiki tanggal 17 ya mungkin masih enek kecil-kecilan mungkin loh ya, gak tahu. Sik ya Nduk ya, hadiah urung teko. Hadiah dari Bude menyusul. Selamat ulang tahun untuk Putrika sapa jenenge? Jenenge sapa lah? Jenenge sapa pemirsa Salwai? Putrika Cantik Dian Ayu Salwa Koirunisa nggih pemirsa nek gak salah. Aku lali ki nek Dio ki jenenge Dio Pratama Fadri Perdana Nusantara gitu iya. Yes, pokoknya selamat ulang tahun, semoga panjang umur, sehat selalu, barakallah fi umri, dimudahkan rezekinya, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Ayo saiki ne nge-review bakso ya pemirsa, bakso bikinan made in Bunda Dewi. Gimana aku ndelok iki lho pemirsa, ngecek listriknya jek ora, kok ternyata jek 107 meter. Jek aman, jek suwi. Wis resik. Terima kasih nggih untuk pitik-pitik yang sudah berpartisipasi untuk tidak nelek di sini. Ya pitike akeh pemirsa kayak ning kono. Tapi saiki kan wis ora enek plangkringane to. Meja kursi kan wis tak lebokno. Jadi seumpama dia nelek ya sewajarnya saja, sedikit-sedikit saja, tidak seperti kemarin. Engko karek diresiki ngono ae. Warunge ning ngarep enek iki. Mbak Lina, sing sebelah kono Mbak Kori. Mugi-mugi lancar berkah selalu nggih daganganipun. Baksone piye, Nduk? Ngono. Anu Ibu tak review dhewe ya. Review dhewe apa melu? Wah, lambune kaya apa? Datang. Kok mbok sayangi to, Nduk? Waduh, jengklonge Ibu mangkan ning sebelah nggone Mbak Indah kuwi lho, ndelok meteran listrik ijek pora. Ternyata ijek aki. Cowokoti jengklong iki blere-blere. Jenenge kuwi nyamuk Aedes aegypti. Walah nyamuke blere-blere nyokot Ibu walah. Langsung walah blantung-blantung ngene. Cek nyemek ya aja lho, Nduk. Tak nyetrikane. Lah aku mosok ape review bakso dhewe. Kok apa mbok setrika kok garing dhewe. Masa? Heeh. Ya wis ah. Apa-apa. Ayo mumpung sekalian ayo nganuni listrik sisan. Ibu enteni yo. Mari mlayune. Iya ya. Ya ayo to. Aku ki dhewean lho ki ngonten, maksudnya ngonten mam bakso dhewe. Aku kepengen aku arep. Iki engko insyaallah nek sida ape metu. Nek sida. Iya. Tapi aku aduske ngene.
Ambune kena apa? Bau. Yo wis lah. Wes. Gak mantap. Aku tak kondo repak. Bar magrib, Pak. Pokoknya gue pelan ini bu aku. Terserah lah klambi kok. Yang penting apik. Resik. Sopan lho ya germise datang. Juga kathok, mesti senengane kuwi ae. Blire-blire kathok kuwi andalan. Apa jenenge Kinara? Seneng. Soalnya nek pentol-pentole. Heeh. Wis nang jupuk baju. Kok. Nang jupuk baju sing kandril ngono lho. Dua aku. Heeh. Oke, wis nek ngono aku tak merepiu dhewe baksone. Dan nggih pemirsa, udan nggih. Tak cowedakno nggih. Niki enten teh. Teh mboten legi blas jerene Dik Dewi. Ini sangat baik Mbak untuk kita, ora legi soalnya. Nek WA masuk pemirsa. Oh. Sekedap nggih Mbak Putri nggih. WA-ne jenengan kula buka mungkin nggih. Kula tak review bakso ala Bunda Dewi. Yes, iki tae blas gak legi pemirsa. Iki Dik Dewi yo gawe kuah neh. Kabeh diteri gurune sing gadu kono ki lali. Nek gawe neh, Dik. Gurune lali, Mbak. Ugo. Anu, apa ya nek ngarani ngono kuwi ke apa pemirsa? Lali ki piye? Ketelisip keliwatan. Kliwat ngono lho. Klewat. Kerupuk tak goreng esuk mau pletik. Baksone nggih to. Tak cedhakno nggih to. Ayo direview langsung nggih udan-udan iki pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Pedesnya pas. Pentorimu mie iki mie dituku salwan di bengi bareng ngetero Kinara dikon mampir bundane ning Bravo. Mie bihun gambare jagung. Mantap pemirsa. Partnerku tak jak ngreview bakso ra gelem pemirsa. Iki tempat favorite ning kene. Wis anggur ning kene. Wis ora gelem pindah. Tempat favorit kene. Tak nggone aku salah tak jak ngreview mah. Mantul tenan. Alhamdulillah, makasih ya Bunda Dewi. Nek nganggo napa pemirsa? Jenenge clip on didoleh ning kene. Suara maam ngeten iki ya. Sok kriuk ngono.
apa kuwi abene bocah dolanan udan-udanan. Pun 4 menit nggih pemirsa. Pun riyen nggih. Bocah cilik-cilik. Ada sambel, ada gulai iki, Mas. Bismillah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah, hujan pemirsa, hujan. Andek rene kok lawangnya ditutup. Mau ke tempatnya Kinara sebentar ya. Mbok piye-piye iki wong ya sesuk ki ulang tahune Mbak Jessica, ya golek tenger lah, golek sesuatu. Pokoke anu ya nduk Jess, ora usah didelok saka bentuke utawa regane. Sing apik nduk aja ngono, Intani senengane ngono wae. Sing apik ya katoke ganti celana nek ngono. Yang penting tulus, aja ngono to, Nduk. Iki kebiasaan anyar neh niku sing marahi sapa le? Apa? Kok iso seneng ngene-ngene iki lho. Olahraga aku. Piye olahragane delok? Ngene. Ya wis terus diunggah no dhuwur sampai penuhun. Untuk Nduk Jessica sik wis untuk besok selamat ulang tahun ya Mbak Jessica, semoga panjang umur, doa yang dipanjatkan muga-muga segera diijabah Allah, paringi kemudahan dalam segala hal. Pokoke aja didelok saka bentuke utawa regane, tapi delok saka rasa sayang, rasa apa ya, pokoknya rasa tresno ya Nduk ya, tulus ikhlas nggo Nduk Jess, nggo tenger ngono lho. Iya Nduk, udan Nduk. Wawa depan ya. Oke Wawa tadi dari tempat Bu Guru. Nek ngaturke piye coba Bu Guru? Assalamualaikum. Ya ini gitu. Heh? Ya ini ngono. Monggo Bu. Ya. Ya wes. Intan sebelah ndi? Ini. Oh kono. Oke, kita berangkat dulu nggih. Oke. Sudah nyampe tempat Kinara. Lho, iki kayak mobil Bu Lurah iki. Bu Lurah Tata Janeta Arieska Natabata. Ayo. Montore Bu Lurah iki ketoke tani. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Walah enek wit totok sitok. Hah? Iki delok batekan wit totok iki. Kok men sapa ae dikaneri Tata Janeta Natabata 5. Gak iso. Gak sanggup. Angel. Iki suket. Iki jenenge suket otok nggih. Iso Ibu. Gak abut jabutane. Sek ta sapa ora. Suasana malam nggih pemirsa. Enak apa kan goleki apa kae? Sik goleki apa kae sik tak bertanya-tanya aku. Ayo. Oke. Assalamualaikum. Ayo mengisar. Iki nganter Salwa karo Repa. Intan sik, monggo Mbak. Iki lho digawa Salwa. Nganter Salwa karo Repa cari sesuatu nggo Mbak Jess. Aku coba kandungi ya. Aku mendapatkan bocoran yang sangat misterius dari Mbak Tata Janeta Nugraha. Apa yang dibutuhkan saat ini oleh Mbak Jessica? Mbak Indah sih, aku gak wani ganteng. Iya. Mbak Indah, tumbas tas sing kertas ning kene enek to, Mbak?
Iya Mbak. Lah iya ngono kuwi aku ndek ulang tahun Mbak Palu piye nyilek tase anakku. Yes. Entar ya alon-alon. Nah, iki ning kene iki pemirsa ngeter aku. Aku nanti tumbasnya mboten teng mriki ya di sana. Ini noy. Loh, sepatune Kinara keri apa ora, Dok? Mbak Indah, sepatune Kinara? Oh. Yes. Ada dompet-dompet cantik. Jejer salwa, Dok. Kan jejer salwa. Arep golek cemilan pemirsa. Tinggo kletisan besok, nggih. Dan salwa juga. Salwan juga. Sing ndi, Dang? Iku lho senenganmu tiktok tik-tak ku ya. Iki lho tik-tak iki gak senenganem lah. Iya apa ora? Lah sing ndi senenganem? Jajan saus. Oh alah, enek saus iki lho. Ndang juga salwa ya juga. Salwan juga sak senenge salwa, mbek emas nggo emas mbek Mbak Repa. Ndang, iya ambil. Pokoke sing mbok senengi nduk juga, Dok. Emas juga no nduk senengane apa? Isa para. Salwa dhuwur kok Nah, juga nek, Dok. Juga meneng, Dok. Walah saos sing ngono kae lho, Nduk, rupane abang lho. Nah, sudah ya pemirsa, kita ngetutno. Ngetutke salwa sisan metu. Walah wis mulai apa jenenge pemirsa, musiknya mulai berkumandang lagi. Apa ya? Salwa pengen susu? Senengane mak susu Nduk wah. Ndang Nduk wah. Yes, kita ke kasir dulu guys pemirsa. Semoga kita semua senantiasa diberikan sehat, diberikan panjang umur. Ya aku tak ambil susu ya, guys. Iya tak ambil. Aku mah gak muni lah, Nduk pengen apa ndang. Ambil susu, ambil apa ndang kok malah mboten neh engko kurangen. Gongko bengi, gongko isuk, gue susu eneh. Aku udah ngomong cek enek susu. Walah, gak neh. Intan nek susu gak? No. Ya wes nang antri kono, Dok. Ayo antri. Permen apa gak? Permen apa pengen apa? Nggih pun nggih pemirsa, nanti tak lanjut nggih paling kurang sekitar 3 menitan. Kita antri dulu ke kasir nggih. Ketemu kayak Kinara bernaik pemirsa, habis naik motoran ini kilo, naik kereta kecil. Ya pun pemirsa nggih, mau lanjut mantuk Kendilan nggih. Lewate. Lho entuk apa? Entuk balon. Wes, mau beli apa lagi? Tumbas apa lagi? Intan wes? Apa? Kan wis buka tak tumbas pas ning sebelah kono tak kurirno. Soale Mas Dimas sing nyuwun bebek. Oh alah, iya. Iya. Sik lah ngenteni. Iya. Wonge setewe ya. Oke, siap. Ayo wes. Aku njaluk buban kok. Jaluk apa? Kejeluk Boba ya, nyandang tumbasnya. Aku yo njaluk kok. Iya. Ya wes. Ngene ya. Iya, roh Mang Salwara. Wes dah nyuwun apa? Nyuwun boba apa nyuwun apa? Nyaki duwe. Ayo men kok ngejak aku. Walah. Ndang. Iya. Wes ndang, Intan pengen milih apa ndang? Oreo ki apa? Aku ya pengen kene. Ya Allah. Wes ndang rono kok duwe pira tak teri. Iki duwike ning kene iki lho. Iki lho duwike. Masyaallah. Kinara dijak ning ndi kae? Sik ben. Sik. Iki lho tak tumbasne. Tumbasne ning ndi? Iki lho duwike ta. Walah boba iki to. Wis dah tumbas. Enggak mau dibudak. Ndang tumbas. Boba hits. Intan sing ndi? Mbak. Oh, Intan iki.
Engko rubah ki engko. Black Oreo yang boba milk, Mbak. 1. Ini, terus aku gak ndok aku. Untukku mateng-teng, aku gak es. Iki senenganem kan iki le sing rasa daun-daunan ngene iki lho senenganem. Ijo apa? Maca. Oh. Cuket teki. Iya wis malam, Nduk. Wis malam wayahe istirahat. Mungkin nenek wayahe jam sekian tutup green tea. Iya, pakai Nggih. milk. Iya. Ini dikit ya, Mbak. Akhirnya Intan metu dari Kombongan Kendilan, metu neng berapa nggih? Salwa apa? Salwa apa, Nduk? Salwa apa? Salwa ndang milih. Kamu belum boleh naik. Kini belum angsal ya, sesuk nek wis besar. Sesuk nek wis sudah TK nyem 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 nyem. Kamera bean. Bisa kemana? Ya pun pemirsa, demikian konten malam ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sesakit dan paling sembuh untuk pejuang garis dua. Semoga diberikan omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, Ibu Nekino kalau ning kono kalau pemirsa. Kalau resane to. Kalau merana dhewean ngene kono. Oh, kayak ibune kayak dijak jalan-jalan sih menuju ke sana. Iki menunggu Allah santai ya, Dok. Oh, berarti numpak motor-motoran cilik untuk hadiah kuwi. Iya, Dok. Terus iya, kok terus numpak kedua ya untuk neh. Kan pamane kurangan. Tapi kuwi, Mbak, kalau sehari iki doyan naik pisan tok. Oh, ngono. Sekali muter iku 2 kali. Iya. Oh, ngono ya, Dok ya. Oke, nyah punyamu nyah. Momong pemirsa. Oke, cus dulu, Tan. Cus.